gelem wis saiki ngene pamane penowo wong sugih aku wong sugih aku bekali ngono ah peno liwat aku liwat kene ya tak cekat ya yo, mulai teko meneh Hurdah lho kok bijek kae opo sih ale gak bijek ya ngomong apa aku ya menyo pring ngono lho pring Hurdah pring iya Hurdah pring sapa iki kancamu menawar heh menawar sing garo iku sapa lek ngono Seliwer kok rimang takon iki. Kon iki gak kenal mune wong sugih ngono. Oh ngono. Oh. Hurdah pring sapa iki? Wong sugih. Sugih apa? Sugih utang. Lho. Aku iki mbegal tak jange ngewangi nyauri utangmu kon iki. Tolong omahmu dolen, Pak. Kon iki wong sugih donya. Oh sugih donya. Hurdah pring sapa? Wong sugih donya. Apa nanti? Ya gak lunga-lunga. Eh, gak lunga-lunga. Kon iki wong sugih remek ta ya apa? Kono nang Jakarta ngono luar. Kono nang ndi? Iya iya. Hurdah pring sapa iki? Wong soge. Apa nang ndi? Nang Jakarta. Nggowo apa iki? Gak nggowo apa-apa. Heh, gak nggowo apa-apa. Lah lek kon gak nggowo apa-apa sing tak begal bendomu kono. Nggowo tas, nggowo tas. Hurdah pring sapa iki? Wong soge. Nggowo apa? Nggowo tas. Tas apa? Tas semen. Dudu tas semun ah. Nang ndi tas seman? Tas kulit. Kulite apa? Kulite duren. Aduh. Kulite duren? Iya. Jaluk rong juring. Kaya apa? Ki ngasap bathukmu. Kulite sapi, kulite sapi. Oh, kulite sapi. Hurdah, kulite sapi. Hurdah, pring. Sopi? Wong sugih. Apa nanti? Nang Jakarta. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine? Oh, isine ya, kecoa. Piro kabeh? Papat. Jaluk loro apa? Kaya apa? Digoreng. Kecacape brengos. Wah, arek lha pokoke nggo kecoa iku. Isine duwe, isine duwe. Hurdah pring sapa? Wong sugih, nggawa apa? Nggawa tas. Isine duwe, tak jaluk. Nyok lho. Aja kekno sik muring-muring aku iki. Oh ngono ah. Tak jaluk. Gale, gale, gale. Siapa saya? Lah, kon kartolo. Heh? Lah kon iki sapa? Sapa li? Lah sapa nek kon gak kartolo? Kon gak tahu didik-dik wong gendeng ya. Heh? Lah teni mbang kon durung tahu diraupi wong linggis ya kon. Kon kok kon gak kenal bare aku. Oh, gak kenal. Siapa saya? Tidak tahu. Gak tahu. Tidak kenal. Bawa uang. Bawa. Saya minta tidak boleh. Pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Bingung. Harta atau nyawa? Nyawa. Heh, atau harta? Bingung. Nyawa atau harta? Lah karepmu ya apa? Harta atau nyawa? Oh, iya iya. Apa? Mbok. Harta atau nyawa? Oh. Pilih, pilih. Ah, iki kok penting. Harta atau nyawa kok pilih-pilih ya apa sih? Berat nyawa juga berat barang. Berat Jawa, sampai berat Jawa ya. Berat nyawa juga berat barang. Jadi berat nyawa dan barang. Apa iki? Njuruk kelambi iki, he? Eh? Iyalah, rembuk-rembuk. Le kon tutupi. Iya. Rembuk-rembuk. Iya. Alah, lek drijimu kon utak-utik. He? Eh? Apa? Driji. Kon gak tahu digancu wong. Apa driji? Pistol. Apa? Pistol. Oh, pistol lah. Iya, iya. Saya minta tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Tembak. Tidak boleh. Kotor. Mate. Ya, wong begali kudu ngono. Nek wonge mati, wonge mati barangnya digowo. Ngono ah. Wis iso ya? Wis, iso wis. Iso ya? Iya. Saiki acak. Aku wong sugih pernah begali. Engko tak dhisik iku sapa sing gegek akhire. Ayo saiki peno begali aku wong sugih. Ayo begali aku. Begali nggowo apa? Lho nggowo pentung. Aku nggowo barang ya. Lho kabulo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso mbacok aku kena bacok dhisik. Kon nggowo apa? Barange gorene. Aku nggowo pistol. Lho ngono arene. Aku kate mbacok rong kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggowo apa? Wis pistule aku. Aku nggowo bedil. Engko tadi dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggowo apa pistol lah. Aku pistol. Lah wong sugih liwat cekaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek gak gelem nyegat. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes gak duwe ya. Arek iki kok ngomel ae ya arek iki. Ha ya apa? Gak diurdana ya apa? Eh, urdah kaya kon mang. Mung sik latihan dadakno golek wong sugih. Hurdah pring.
Wong dingan, wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali karno uwote. Waduh, di suara suarane iso nyongo. Karno uwote. Oh, kate kali-kalian. Kali-kali